Kesupen no. Oke, Mbak Indah. Indah. Ya, Indah rapati laras. Jelas ini. Oh. Sinarengan ragi laras Arbaba. GF Audio Production. Bola Dewi. Dia. Cintaku kepadanya tak seperti sabun mandi, tapi sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku suci nyanyi. Yuk Mas Sudejo. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah, tapi cintaku Kahyai gak akan bisa berubah sampai mati. Cintaku tak akan musnah. Ragi laras Arbaba. Audionya apa Pak? GF Audio. Walah sak jose tenan nggih. Video syutingnya Syutingnya apa? Bola Dewi. Bola dhewe ora bola dewa. Bola Dewi. Jual baju celana itu semua demi nyai. Aku kerja jadi kuli demi nyai. Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik nyai. Aku rela kurban harta demi nyai. Aku rela kurban nyawa demi nyai. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah, tapi cintaku Kahyai tak akan bisa berubah sampai tua. Cintaku tak akan musnah. Alon-alon ya. Ragi laras. Luar biasa. Iki lho Mbak Yuni teko menang tinggal mulai. Sarana umum. Ku jual baju celana itu semua demi nyai. Aku kerja jadi kuli demi nyai. Sugeng rawuh Mas Hanek. Kawiji. Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik nyai. Aku rela kurban harta demi nyai. Aku rela kurban nyawa demi nyai. Cintaku kepada nyai tak seperti sabun mandi, apabila
Lin Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik Nyai. Aku rela korban harta demi Nyai. Aku rela korban nyawa demi Nyai. Cintaku kepada Nyai tak seperti sabun mandi, apabila sering dipakai makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku suci gak Nyai. Yo yo yo. Pastor matur suwun monggo panggi. Oke. Megap-megap tenan iki. Ngaten. Karana menika Arep katemben pindah. ki wah. Ngaturaken kalodhakan wedal kagem para kadang nggih katemben kula rawuh. Menika katemben kula kadhapi pakurmatan panjenengan pepilih laju ing kekidungan salajengipun kasumangkaken karana tasih kepareng-kepakan dari piswanipun sagung para tamu lirik kadya banyu militan kendhat swanipun nggih ngaturaken pandonga dening panjenenganipun Bapak Rahmat Sudadi nggih kepareng netepi darmaning sepuh. Nggih, menika wonten setunggal pesan dan kesan. Nggih, iki kula nanti ndereke niki ngendang. Nggih. Pengaten. Mas Revian. Nggih. Ini adalah satu pesan dari saya. Nggih. Ini adalah ada satu kata mutiara dari Timur Tengah. Nggih. Sampang SPD aku yo BI asalae. Ta'alamu wal hikmatu yurithu asasan qawiyatan li bina'il mahabbah. Nggih. Apa ya? Artinya apa Mas? Saling percaya dan saling tanggung jawab merupakan dasar yang kokoh bagi bangunan cinta. Wih. Kira kene kaya jan kelase Masa Allah. Sesuk pensiun dadi MC dadi undaan Sabda Tama. Nggih, ngono teko manut ya lho. Menika ki sampun kepareng rawuh panjenenganipun Bapak Harjo. Nggih. Lah wong kene iki Simatupang. Menika dalah para putra siswa. Nggih. Panjenengan pisanipun ngaturaken gunging panuwun. Nggih. Di WA di BL ora iso ya Mas Puji mau isih sare. Nggih, matur sembah nuwun kepareng nyawiji. Nggih, das pundi Mas Agung sampun? Oh nggih. Laju semangga kidunganipun napa? Satu lagi. Satu lagi dari Mayura. Duet ah. Yuk. Iki lho jalur Mbak Yu iki. Sok seneng ngobrol iki. Sapa iki jenenge? Lali aku. Sing ndi Mbak Andin? Iki to. Oh nggih, Mbak Andin, mugane sok nanggap Mas dadi rada kenal. Aku ki gur seneng lek nonton tok, nonton lep-lepane ngono. Kowe jenengane ora konsisten. Seneng nonton ora nanggap padha. Murah meriah ganteng marem tutul ndut kale. Iki wis ora bahan-bahan iki ning wilayahe nek sing sekitare nggon ning Magelang kene wis 50. Iki nek engko dijopi sampean ya PP 750 ora apa-apa lah. Alah wis teko sing kepenak sing sekeco. Ayo kene. Yo Mbak. Monggo kasuwang keken. Iki menika sampun keparang minggah pepanggungan menika AMC dangdut. Apa Mbak Andin? Renansa sing rawuh. Nggih matur sembah nuwun. Iki jen senior sedaya menika. Nggih, menika Sang Dwija ingkang sampun kepareng nyawiji. Berarti sing Simatupang iki ora kutok iki. Sing Simatupang iki ora kutok. Oh nggih, niki kali Mbak Andin nggih. Oh iya. Nek arep padu karo Mbak Andin nggih. Oke, syukur menawi kanthi Mardika katur keluarga ageng. Panjenenganipun Bapak Harjo Widodo. Nggih, kepareng nyawiji atur pandonga kagem panjenenganipun Bapak Rahmat Sudadi. Nggih kepareng karo pidalwane sapa. Oke. Alah. Ya wis. Nek aku ya karo nyontek lho iki aku. Mugana sok-sok ngejaki Mas nek pemodel lagu rapal iki takon aku. Lah wah aku ya jenengane ngene iki wong Simatupang ya gur siap manggung tunggu panggilan. Nek takon aku wong ya padha-padha. Dadakan ngono kuwi lho biasane iki anggere wis do payu-payu kabeh. Menika jatosipun kurang ki aku sing celuk. Menika ki kalebet pamundutan saking panjenenganipun Bapak Rahmat Demes. Mersakaken lagen katresnan sejati. Katresnan sejati. Mugi-mugi
Kang Putra kakalih nggih dados sing katresnan sing sejati. Nggih, ngaturaken sugeng rawuh dumateng keluarga ageng Lumbu Saka Campur Sari. Pak Ketua, Bu Ketua. Pak Ketua sampun kemarang nyawiji. Pak Ketua, Bu Ketua ketuaan nggih Mas. Nggih. Monggo katresnan sejati Mas, monggo. Aragi laras sarbaba.